kula niki mriki niku niate niku ajeng nyambut duit Mas, ajeng kula nggih tumbas lipen. Soale niku kula niku biasane niku ngangge pulas nika lho, pulas abang. Dadosé Hmm. kula niku ajeng nyambut pripun, kinten-kinten 3,5 juta mawon nggih tumbas lipen. Kuwi lipen model kepiye ate larang menono kok lipen be. Lah nggih to nek lipen niku nggih mahal ngoten niku. Eh, Telung yuta tapi nek setengah. tak delok-delok iki apike memang nggo spidol kuwi. Teko bentuk-bentukane ngene iki nggo spidol wis memper kok Ya dadak nganggo ngalah Mas. lipen nganti 3 juta ya apa memper. Ya masa ya kun nganggo spidol Mas pulas yo Dan gek. ya kudune iki nek jenengan sesuai kemampuan lho. Ora dienggo ngoser-ngoseri lambe nganti 3 juta kuwi apa ya memper ngono lho. Ya piye ya Mas nek jaman saiki iki soalnya lipene jan larang-larang ngono kuwi Ora Mas. butuh are larang-larang spidol kuwi spidol sing ora kena dibusake malah terus ngono kok.